apa kan? Iya. Lunga neng Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Kowe karek takon. 3 tahun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso ngukur. Makon ngene. Oke. Siap. Sandak tari gocine Jene keplek. pone teng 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 teng. Apa-apa. Semena-mena karo kowe itu aidoni. Niki mboten purun ora kathokan ngene kok. Kathokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku. Aja nemen-nemen dhek nggo siji ki tok. Kok iso ngene? Lah iya. Kaya silit. Ani. Kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kon mari ndemek apa ta, Dek? Anu. Kok kaya gak asing ta aku. Sugeng dalu selamat malam Cak Komet. Kuwi lho sing dalu. Mas Didik. Alhamdulillah ketemu maneh. Aku kelar bingung sampean munggah panggung iki mang. Kene apa? Lho, iki kok Cak Komet kok dobel kok kembar aku lho. Kayak Kakang Adi lho. Mosok kembar to, Mas? Mosok padha to? Oh, kok malah sitoke mbiyane kan lemu. Nggih. Saiki kok rada Penak. Sabar. Wis to. Innallaha ma'asobi. Karepku ki sing wir ya wir. Wis. Nganggo es kok wir. ora cara pasuryan panjenengan berdua ki rada enek empere. Lah nggih to, pantes to, dalange ya bagus. Wonten niki nggih kakang kula. Oh, Nah, ngono. nggih. Niki Kakang, niki kuwi adikku ya. Hari-hari. Kakang kawah di hari-hari. Lho kuwi berarti metu ning guriku lho kok. Lah iya banten adik kok. Ah nggih, wilujeng dalu Mak Nggih, Sange yo sugeng limbuk. dalu. Nggih, Mas Didik. Untuk Mas. Aku nyelukku Mas napa Pak to? Pak Di. Pak, lho piye to nyeluk kok Pak Dik? Maju mau tak omongi to. Nggih, Pak Bas. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pedhok neh yo Met ya. Lho, wis tau ketemu to? Yo iki lagi iki Mang. Wah, iki rencana iki engko yo pedhok neh kok Oh sobat. ya amin. Lah iya mulane bengi iki alhamdulillah sewanteng mriki teng lapangan apa nika Pak? Sumber Bendo. Sumber Bendo. Dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Heeh. Dalange jos tasik enem, dasare bagus, sebetane ya apik. Jan nek meseme gingsole metu seret. Beda bojomu kae gingsole 15 ning kene angger metu ngene. Kae merongos ora gingsul kok. Lah aku arep muni ngono gak wani kok mbok potong 200. Ora apa-apa aku. Ajar kenal Gladiwano kalian panjenengan. Nggih, menika paring asma anu ya, tak Yo kenali ya. kenalan. Kenalan karo warga masyarakat Sumber Bendo kene. Sumber Bendo. Oh, kula kenalane Iya, mriko. iya no. Jenengan pun tepang napa dereng? Durung. Lah nggih to urung kenal kok. Ya Ayo, kabeh kenalan. durung tuano karo jenengan, Lah Mas. nggih, kula nika biasane ditimbali Cak Yon. Weh, Ion. Yono. Weh, Yono. Nggih niku wonten silsilahe. Silsilahe Yono niku riyen bapak kula kan sadyan sepion, terus ibu kula niku sadyan celana. Dadi diceluk Yono. oh mergo bapake bakul sepion, ibuke bakul celana Heeh. dadi Yono. Yono kados komet niki nggih ngoten. Lho, komet kuwi? Komet niku mboten namung komet ngoten tok. Heeh. Namine komet ki sebabe mbiyen ki bapakmu bakul apa to? Bakul mbako. Lho, baku aduh men lho. Lah, sapa? Riyen bapake bakul baskom, Heeh. ibuke bakulan anu apa ki panganan kuwi? Lemet. Lemet. Dadi komet. Mergo bapake bakul baskom, Ibuke bakul kuwi mau. lemet. Dadi jenenge komet. Oh, komet. Sok-sok enek bapake adolan anu apel, Heeh. ibuke dodolan kuali. Heeh. Duwe anak jenak Rori Paki ya enek. Kok Gak ora- kaya mau to, Mas. Piye? Baskom karo lemet, komet. Komet. Lagi bakul apel. Sepion karo celana Jadi Yono. Yono aku ki. Ya. Bakul apel Karo bakul kuali. wali. Jenenge Ripaki.
Kok kaya gak bener to modele. Kok ora bener piye to? Kudune ra kuwi nek bapake bakul apel, Iya. ibuke bakul kuali, kuwi duwe anak mesti jeneng. Alah, iki kok mbok jelasne. Aku wis kudu muni. Aja mbok unekne kok iso teng mriki nderek nyengkuyung Kang Mas Didi. Heeh. Wibisono. Iya. Niki saking Kediri mriki nggih terkenal kondang iki lho. Oh iya to. Lho angger TV, angger HP ono mesti Mas Didi. Mas Didi. Sindene yo ayu-ayu, Ayu. sik num-num kabeh. Iki Lho jenengan menane kula nggih ngetos mlebet TV lho jenengan menane. nggih, lho jenengane kok ngertos. Heeh. Teng acara napa niku? Kira-kira patroli. Lho, Pas adu pitik lho Mas lali ya. wong adu pitik musuhe ya marang tuamu kok. Oh iya kok Jane aku wis emoh lho jane. Kok iso sindene ya ayu-ayu. Ayu. 17 tahunan kabeh. Ret delok to. Ret 17 tahunan kabeh. 17 tahun kabeh. 17an iki Lah sing pol kene apa ora mbok delok? 17 tahun modele ngene kok mlethek kabeh ya. maksudnya ndek biyen tau 17 Oh tahun. iya nek kuwi ya tau. Lah ya mulane ya ngono panjak ki ya gak ana sing tuwa sing sepuh namung bapake nika rata num-num kabeh. Nggih, regenerasi ya. Regenerasi dadi sing tuwek dipateni kabeh. Ora ngono kok. Gak to. Dadi pelatih peniti. Iya iya no. Lah ya mulane bengi iki acarane napa to Pak nika? Niki 17-an. Kok tak rawuk lambemu lho. Lho ngono kok takon ditangkap wong ya penuh persiapan. Sampeyan ngerti bakul celana karuan bakul anu niki wau. Apa teko celana biring? Lah sing digawe ya Pak Yono arek. Lho, sing duwe gawe Pak Sutiono. Kuwi padha karo jenengku. Lah Niku iya. sami lho kalih kula. Kula nggih Sutiono. Berarti nganu bapake Pak Sutiono ki Bakul ya. sepion. Alah. Gak. Oh gak ya. Beda. Omonganmu dhewe. Sutiono menika mengkuwerdi padha kalih kula. Su. Ya. Nek pirang-pirang ukara lho. Sutiono diwerdheken dhewe-dhewe. Apa su? Ngene lho, Rek. Kuwi nyapa to? Lah kok celuk su. Komet. Ngono kuwi gak suka. Sutiono. Ya, enek artine. Niki su. Su ki tegese sugih utawa Sugih. luwih. Oh iya, sugih. Lah kandhani ti. Lho. Ti. Ti. Su kowe iki iso ngartekno apa ora to jane? Nek ora iso tak artekne dhewe. Artekne dhewe. Aku nek iso wis tak artekne dhewe, Mas. Lho, lah ngono kok ngeyel tak tonyo misan engko malah. Lah kono sing gawe ya. Su kuwi artine sugih. Ya, ti. Nek ora sugih ora bakalan nanggap wayang ruwamene kaya ngono. Ya iya no, iki duwe gawe Pak Kasun to. Pak Kasun. Persiapane sampai tuku lapangan Ya, dienggo nanggap wayang. iki ora kok tuku lapangan. Lah iki lho. Tegese iki Pak Sutiono kuwi sugih. Ya. Sugih mulane iki andum rasa, sedekah rasa. Mulane bengi iki duwe gawe nganteni yo seneng, wargane yo seneng. Delek Tepuk lapangan. tangan kangge Pak Kasun. Nggih, matur nuwun Pak Kasun. Matur nuwun. Ti. Ti kuwi tegese gemati. Ora mung gemati karo keluargane ning gemati kalih Warga masyarakate. Niku ti. Ti. Padha karo aku kok. Iya. Ana. Lho, Kak Yon to. Ana. Kok yon mbok anu bakul sepion neh. Iya. Ana. Apa-apa ya ana. Teges Teges iki ya ana dhuwit dagangane omah sak rewono-rono lho Mas. Wis sampean rono bisnise Pak Anu Sutiono to? Dereng. Adolan perumahan sak kono nganti teko kono. Lah kowe pengen pesen apa piye sing kono dhewe? Apa kuwi? Ya nek sak meter musa, sak meter setengah. Kuwi apik, gendenge nek wong-wong gendeng biasa, paling banter kowinong. Lah kuwi. Kuwi malah langsung keramik kok. Keramik. Kok keramik lho. Lho, maksudnya digendengi keramik terus dikai patok dhuwur. Wis gak aku gak. Kowe kok pengen? Gak. Berarti bisnisnya apa to, Mas? Bisnisnya niku kejaba dadi kami tuh ya niki dodolan perumahan. Dodol omah. Punya properti. Omah, properti. Iya. Oh, dodol omah to. Iya. Kowe ya iso to? Pepet kebutuhane dadi omah sampai kadol. Lho. Iki jak omong kok angel mriki to. Pak Kasun ngono ya nanggap wayang, omah sampai didol. Ayo. Maksudnya iki ora kok omahe sing dinggeni iki sing dienggoake dhewe didol ki ora. Lha apa to? Bisnis rumah itu nggawe omah didol, nggawe omah didol. Lho lah terus bubuke piye? Pak Kasun kuwi lho istirahate nang di omah lagi dadi didol. Terus piye kuwi? Engko
Omong padha tuweke nek ngel tak cet rainem lho minggu Ya sisih. ben apik to. Ben apik piye maksud iki bisnis omayut mau sing dienggo dandan mau. Iya ya wis ero. Wis ero kok yo ngeyel. Kometi saiki raine 6 to. Kok 6 pripun? Lah kuwi mang tak cet rai 6. Lho, anu 6 niku basa Bojonegoro. Nek teng mriki mu. Nek nggonanku 6. Mergo 6 karo mu niku benten. Wo ngono. Nek 6 niku tiange tasik alah jek enom Pak, Ah, anak siji. Iya. Nek mu yo dene niki wong wis bungkuk ini ya meti kepe. Kuwi jeneng wong ki bahasa kok. Oh bahasa to, lah aku yo ora paham kok. Seneng Iya. ora ketemu Pak Didi. Iya seneng to wong mulih engko bayaran kok ora seneng piye. Aja lali tak elingne. Nggih. Niki satu-satunya dalang yang bergelar bukan SSN Terus? tapi SPD. Umumnya rek dalang kae SN. Upama Sarjana seni. sarjana seni Niki SSN. SPD. Yo, SPD iki artinya apa, Mas? Sampun pedodel. SPD raro. Sampun SPD pedodel kuwi lho, ndasmu. angel menton. SPD kuwi sarjana pendidikan. Lah aku ya rono. Lho, lah ya kan padha sami. Heeh. Jenengan SPD. Iya. SPD. Terus Mas Komet nggih SPD. Loh, komet ya SPD to? SPD. Gak SSN to? Boten SPD, kula nggih SPD sami kuliah nggih bareng kok biasa. Jenengan ngasta pendidik, Heeh. guru. Iya. Saniki pun diangkat dados pegawai negeri. Pegawai negeri. Sampean ya wis ngabdi 5 tahun dadi pegawai negeri. Alhamdulillah. Kula 5 tahun blas mboten diangkat, akhirnya kula medodel. Tapi wong rezeki niku sing kuwasa Oh sing iya bener nyentuh. wis Ah, ana sing bener. Jan ngatur. to akurat bakul apa ora ki ora dadi pegawai negeri. Ora masalah. Kula dikontrak Pertamina. Oh. Pertamina. Pertamina bagian pemasaran. Wah, dian itu. Bayarannya Bayaran oke, mesti Mas. gede iki. Gede. 35 Bayarannya lho 35 juta. ewu harian kok kuwi Mas, harian. Pertamina. Pertamina, tapi bagian ngiderke LPG ku lho. Lah. Omongane bakul LPG ngono ae wis teko Pertamina. Isino kancane SPD engko aku ider LPG. Ya ora apa-apa pancen modele ya kaya tabung ngono. Yo tabung piye, sing penting awake dhewe ndongake. Dongane. Niki manten kekalih paring asma Mbak Farah kalian Mas Herlambang. Adi, Susetyo Herlambang. Nggih didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem. Nggih napa mboten, Mas? Amin. Wong ki sing dongakno kaya ngono kuwi. Kuncine wong ki nek pengen rumah tangga bahagia. Niki Ya. Mas Mbak Farah kali Mas Herlambang lenggah mboten? Linggah lah nika. Lho, kowe iki sing ngerti Mas Herlambang. Alah aku karo lambang, lah karo kasun bareng ya plek to aku. Karo Pak Setiono ki, Mang. Landep menomong. Aku ni sumber benda wis ping pira pikirmu? Lho, sumber bendok wis enek ping 5. Lah. Ping 10. Ping pinten Pak kula? Wah, nek gak salah ping 6 apa pira? Heeh. Sini sapa? Loh, karo sing kae. Wong kene lagi pindho. Oh, lagi pindu kok ya pamer kok. Pun apal kali Pak Setiono. Kunci rumah tangga ki nek pengen ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah Warahmah. kuwi siji. Apa Mas? Aja sampai rebutan salah anu bener. Ora kena Aja rebutan sampe bener. Rebutan bener. Iya. Rebutana salah dadi salahku ki aja lho iso gentenan ngono. Oh, rumangsani. Rumangsani salahe. Sing nomor loro, Nomor loro. kuwi anggere iso nindakno molimo dalam rumah tangga insyaallah barokah. Kowe tak tuwapuk lho Mas sini-sini wong Bojonegoro tekan kene kok malah marai elek. Kita Elek. pakai Mau limo, madat main maling mendem. Aduh niku ak penggane jenengan. Mboten guru lho. Tak tapuk. alah Tapuk. tau roh kuwi ya kuwi ngono. Lah wong rumah tangga men ayem kok molimo iki lho. Molimo ki ora padha karo sing jenengan pikirke terus Nek cara jenengan nggonmu apa? molimo Molimo siji. Sampeyan iso nggelar kudu iso gulung lho. Lho, ya ora tak gulung ya digelar engko karo digulung karo cah nom-nom to rumah Kok sana. mbok anggap sinoman. Iso aku. Apa kuwi mau? Molimo sing siji, nomor siji. Ya. Kuwi mlumah. Apa? Mlumah kuwi tugase wong wedok. Oh iya. Wong iya. wedok iku kudu iso mlumah. Ya umum bojoku bareng ya iso. Ya melumah wis otomatis wis. Tegese mlumah Ora usah kuwi. dadak dikongkon. Mlumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang, ngono lho. Oh. Mlumah kuwi tegese wong lanang kaya ngapa asile kaya ngapa iso nampa kuwi jenenge mlumah. Nrimo. Nrimo. Oh. Mo sing Mlumah. nomor loro, Terus kedua, kedua ki kudu iso murep kuwi kanggone wong lanang. dadi sing wedok melumah, sing lanang Murep murep. wis pas.
Yo pas apane kok. Lah ya sing wedok mlumah sing lanang Kuwi nek anu artine. Ayo murep itu. Nek wis wong wedok mlumah, Iya. kuwi kudu sing lanang iso ngurepi. Urepi. Kowe nek guyu tak Terus meteng. udu kuwi. Udu. Maksude wong lanang ki dosa ngrukupi kebutuhane rumah tangga kuwi lho. Mengkurepi kuwi. Mengkurep ki ngrengkepi iki lho, keluargane. Oh, melindungi keluarga, Nah. nguripi keluargane. Nyukupi kebutuhan. Nah, kuwi sing bener. Mlumah, murep. Murep. Heeh. Heeh. Mau 5. Ketiga. Rumah murep terus Sing nomor 3 nomor 3 hmm. kuwi modot. Modot. Kok nek Murah. kuwi kanggone wong wedok. Dadi wong wedok iki kudu iso odot-odot nggonane sing lanang. Cocok nek iki aku setuju. Setuju apane? Sing penting iso ngodot. Lah alah pikiranmu iki jorok lho. Aku iya. Lho kok iya tegese odot. Iya ya. Kuwi ngodot kuwi kayane sing lanang upamane. Sing lanang kuwi kok iso apa asile sedina 50.000. 50.000. Paling ora sing 5.000 nggo wong wedok, 45 niku kanggo sing lanang. Ngono ya. Dadi 45 kanggo sing lanang. Pomo 50. Heeh. Sing wedok mung blonjo 5.000. 5.000 ki nek sedina cukup napa mboten, Mbak? Ya ora cukup no. Lah ya cukup to. 5.000 lho. Sedina suwengi iki lho. Wong kula nomahku 5.000 cukup. Omonganmu kemajon lho, Lho Mas. kok kemajon Duit 5.000 lho, Pak. 5.000 nggo apa? 5.000 sedina oleh apa? Ge blonjo ya ora Ora cukup. Heeh. Tempe wae 3.000 lho, sak. Lho, Lah bojomu pira sedinane? paling gak 75. Lho pateni. Lho bojomu pateni. Ijek enak Ejek enak piye? 5.000 ku cukup. Lho Kok secukup? esuk 5.000 ku esuk tukokno. Carane Energen 2.000. rong energen. Energene 2.000. Jek 3.000, Mas. Jek Wis 3.000. karek 3.000. Iya, engko awan tukokno Oki Jelly Drink. Oke jelly drink. Penunda lapar. Awan. Bengi, karek engko bengi 1.000. bar magrib karek 1.000. Karek 1.000. Tukokno Promax. Insyaallah wetenge iso gak senep. Kula omahku niku seksine kula. Piye? Kula anu kulon griya kula enten lho Mas. Iki wis 6 tahun niki alhamdulillah. Sugih Mas ya. Mati. Mati pisan. Wong resepe wong irit kok kebacut Ya kebacut piye iki dirawuhi kanca-kanca niki komplit. Nggih. Niki saking Sanggar Seni napa? Cahyo Nuswantara. Cahyo Nuswantara. Iya. Wah, lah kok wis ingon kono. Lho kok ingon piye to pancene ya adune. Lek awake dhewe omong kono kesempatan untuk dahar. Lho, lah aku mang meneng kok kono gak mangan. Lho, mongko aku meneng ning kono gak kei mangan. Sik to sampean iki jane sapa tok ngatur wong Madang iki? Lho aku ya apane kami tuwa to jane. Lho. Batik to. Ya Allah, Keluarga. keluarga ngerti. Urung. Kami tuwa iki karo aku iki jek pernah wong liya, Mas. Oh tak tapuk pisane kok iso pernah wong liya. Iki maksudnya tak jak nyanyi-nyanyi. Nggih, aku kersane kula tambah nggih regeng nyun nggih Mas sewu Didik. Mas Didi. Piye? Dedonga Kuwi arep ndongakno to? Aku arep ndongakno nganten to. lho ditanggap kok. Ya wis. Ora kulake. Sapa ngerti bengi iki ana wali liwat, Hah? dongamu iso mandi. Wis liwat. Endi? Wali sapa? Walidi. Lho. Kuwi bakul pentol. Mugi-mugi temanten kalih Mbak sinten kalih Mas sinten Mbak menika Mbak Farah Mbak karo Farah. Mas Ramban. saged Ora atut sangaku runtut. ha to. Farah. Farah Mbak Farah. saged rukun atut runtut kadosta kaken-kaken lan nenen-nenen. Iya. Ninen komet gak suka aku. Aku yo ora seneng lho kok malah kaken-kaken mbek nenen-nenen mah aku. Lho apa lek wong-wong nek ndongakno ya ngono to Mas. Kaken-kaken ninen-ninen maksudnya sampai kakek-kakek dan nenek-nenek. Nek kaken-kaken Kaken-kaken iku kakek-kakek lanang. Oh, lanang ninen. Nenen ki wedok. Lah iya senengane wong lanang. Ngono kok ya mbok omongne. Menyanyi iso ora? Gak. Lho. Yo menyanyi. Lah to. sampean kok takon aku Pak Didi lho seksine. Piye? Aku daerah Kediri dan sekitarnya ya. Wong nek gak aku urung nyanyi urung puas. Lah yo sampean iya. niki kan pun kondang suarane komet. Wah ning Kediri. Apa nguyahi segoro kowe? Wah, lah gayamu potonganmu kaya tutuk gula, Dik. Lagu apa takon mumpung aku nek. Lagu-lagu nek dangdut aku wis paham kabeh. Paham. Lagu dangdut kuwi sisa kabeh. Alah, Apa neh Roma? Lah, A minor Mas. Yo. Jajal. Mas, A minor. A minor jane iso apa ora to iki? Ya kuwi A minor Mas. Niku A minor.
Oh ya bener kuwi Mas. Wah, lah goblok ngeyel. Lah kuwi lagi ngerti A minor kuwi. Aja ngeyel kok. Dia lelaki. Apa Ya ora sing kok diatur. Aku lelaki. Pak Didik lelaki. Yoga lelaki. Wis kabeh ndang do laki kabeh. Lagune Iki ora contoh. contoh apa enek? Aku lelaki, kono lelaki, laki kabeh. Iki berhubung wonge lali, Iya. yo kabeh lelaki ngono. Lho, ya ora lagu iki paling ora sing penak-penak. Apa? Umpama sampean sing nyanyi aku sing senggak, engko karo kanca-kanca ya iso. Oh ya. Iso we. Apa kuwi? Lho, lagu-lagu. Sing penting nek senggake ya. Iya ya. Sampeyan ngerti ta sing enek lagune kopi masih. Alah lagu kuwi zaman Mbah Nangku ndek biyen. Lho, kok wis enek Lagune sing piye, Mang? kopi masih. Senggake ngono. Senggak. Iso Wah, ora? Iso. Latihan karo Pak Didi ya? Anu sampean saged mboten senggake mengke kopi lagi. Masih. Masih. Kopi masih. Engko sak sinden-sindene ya melok. Ini. Ayo barangnya cekel dhewe-dhewe ya. Ayo lho Mik Mik, lho, mik. mik. Garingan Mas ya nganggo drum tok ngene ya. Alah yo kei duduh saidik to garingan aku sereten kok. Goblok. Nyanyi mesti tanpa musik sing lengkap kuwi Lah, garingan. garingan mumet mikir cicilan Sarah Bisa. ini terus kompak bareng kopi masih Oke. Ayo bareng-bareng ya. Miki cekli. Sareng-sareng nggih Mas Didi Oke, nggih. coba. Niki yoga-yoga sing beto mik monggo nderek anu senggak nggih. malah ngrepot Mungkin nek jenengan purun senggak kali Mas Komet berarti dipiuri 500.000-an. iki dijak malah ngrepotno tetangga petugas mikir entek Ini mbok akad dadi rombongan tetap ngene ya. ora Dia mancing senengane Pak Didi. Lah wong sijine kadung di rombongan. Wis tak omongin. Sijine kadung di rombongan. Iya ya. Terus kowe arep rombongan sapa ne wong sing nayo blidukane ya aku kok. Iki sing rada murah. Siap ya Mas ya? Siap nggih, Siap. siap. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet miliar cicilan. Kopi masih. Mikir-mikir tahlilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet bayar tagihan. Kopi masih. Mumet bayar cicilan. Kopi masih. Ayo kakean kopi. Sik. Kopi masih. Oke. Piye to kok salah lho. Tuwek goblok tak set. Mak kakean kopi kita ya. Mosok kakean kopi. Well, kuwabe yo aja ngono kreatif sithik lho. Ya wis Kuwabe kok kopi. Lah, piye setelane, piye salah setelane, ning ngono. 200 sing jeguki ndas. Aja lagu kuwi Mas, ben ora kopi Mas. Yan, lagi pisan iki ta jane. Alah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. Lagu sing romantis. Pacare wangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Heeh. Terus perjalanan kula tenggene Mas Komet. Sampeyan dalem endi? Lah kula tebih perbatasan Ngawi mriko. Ngawine endi? Ngawi ini gak mesti. iki mau sak ngono seneng. Seneng kok antara senengane ya konoan. Aku biasanya ngarep TV. Iki Tapi senengane ngono kuwi. Maksude 200. Heeh. Kula tenggene Mas Komet 50.000. 50.000. Terus rokoke 2 ngadah. Iya. Gak ya wis 100. Heeh. Cek 100. 100. Antimu. Heeh. Tolak angin. Ngono ki mulih anake kon pamitan to, Pak. Heeh. 50 bosok aku. oh niku tak sik mangan jaba lho, Pak. Oh, lho mangan jaba dhewe. Nggih, ning ada tujuannya. Nah, Tujuan saya nanti ketika Idul Fitri. kok ngomong opo? Bodoh loh Mas. Oh, alah panganan mendut. Idul ya. Fitri itu kan ada pembagian lah untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh ngono. Oh, berarti aku Dadi mbok masuk ora kas. gablek ngono apa piye? Engko nak aku eling lho, tak bagi. Iya. Sing rada romantis ada dari Judika, Mas.
Sudika. Iki engko aku ya senggak neh. Senggak no Mas. Oke, senggak neh Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati. Kopi masih. Aku menunggumu. Kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Seumur hidupku. Kopi. Nesu lho, kowe nek nesu gampang sekrup lho engko. Stroke. Met jajal. Nesu Jajal ae. Met. Ki mumpung kan bocah cilik akeh. Nggih, Lagunya yang nuansa anak-anak. nuansa anak-anak. Balonku ada 5. Oh, gampangan lho, Pak. Loh. Balonku ada 5. Iya, mergo iki kan anak-anak. anak-anak. Lah sing mirsani sepuh-sepuh. Lagi digarap balonku ada 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kae Roma Irama. Wah. Iso ora? Iso apa ora? Nek ra iso medhone lho. Heeh. Medune Iso ora? Nek ra iso ngaleh. Ayo. Bocah kon Dadi bocah cilik-cilik Ora ngerti iso. lagune sing sepuh-sepuh ora pirsa. iso takon ngaleh. Ah, Mane awake coba dhewe tak iki. tes iki. Lah iya, Sampeyan gak iso ya? gak iso. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Somak ces. Hijau kuning kelabu. Merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Dore kok ngono. Jare ora banter blas. Itu Roma Irama. Roma Irama Meletusnya pun juga ala Roma Irama. Oh, berarti Meletus balon hijau hadar. Allah ki balone model piye kok dar. Roma Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti angger bar nyuwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuwara ya. Kadang-kadang gitu. Wah kuwi ambune ndane kok. Adakah versi yang lain? Coba, saiki nek awakmu kan aku wis paham nek kaya komet ki karo musik umpamane dangdut luar biasa. Alah, wong Saiki lair. toto karo gamelan. Lair. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa, Pak. Wis Gawe langgam. arase jajal pelok. Heeh. Pelok. Langgam. Api lho iki lho mesti. Jajal guru vokal. Vokal. Wong mara tuane wis tuwi lho jak vokalan kok ya. Kae ora tuwek pancen ya modele ngono. Walah. Balonku ada 5. Ya, Bapak, sik, sik, sik. Ayu. Sik. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu nikmat. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Hatiku. Iki piye? Sing uri lho, kok cerewet to. Lah iki muka mirengke napa? Meletus Balon hijau dor. rapu enak. Anu modele kok ndelenyek. Denyek. Yo rapi nak paling gak. Pengen rada cepet. Rada cepet sing versi DJ. Dere cepet. Iya ya. Pop ya, Mas. Pop. Anu pop. Des cek. Des cek. Des cek. Jreng. Jreng. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Cepet ora? Hey, go, hey. Meletus balon hijau dan hati.
Hop. Mbal aku kesusu Mas. Sing mang lho dore Jare sing cepet. Lah iya sing piye to mau? Meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Gue selak seneni Pak Sutyono. Apa enek kok ya ora enek kok. Balon cilik. Ya cilik iki ning ya ora paling gak iso menyesuaikan. Iya. Sampean nek dangdut oke, pop oke. Oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditanggap sing di omah. Iya. Iso nyawiji karo karawitan. Betul. Ya iso lagu-lagu kuwi. Iya. Gending-gending Jawa ya iso. Apa kuwi? Upama tak kei lagu sing kawak. Sing piye to? Gara-gara bojoku lunga. Suwi kuwi lagu kuwi. Lho, kowe iki apal apa ora? Wah. Iso apa ora, Ren? Bisa. Gara-gara bojoku. Cukulu. Alah. Oh, Pasno to larase. ini gak salah judulnya Hongkong ta wi. Lho, kongkong iki Kongkong. gara-gara bojoku. Gara-gara lunga. piye to iki lagi limbukan kok. Lho, piye to maksude judule ngono? Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Oh iya terus. Ayo iso apa ora? Yo iso sithik. Ati iki dadi nelongso turu ijen tanpa kanca saben bengi nandang rasa. Sing terusne bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong mobil emas lesak gendong ladang sawah telung enggol lalole lalo ala ngono kuwi tok model lo ora kuwi kopi kuwi versine beda tak ganti Merupakan. umpama bojomu gak ning Hongkong Hongkong. tak ganti bojomu ning Inggris bojoku lunga menyang Inggris 3 taun omahku baris mobil mewah kinyis tangga-tangga pada mringis sing penting enek is-ise mergo lunga nyang bojoku lunga ning Malaysia 3 taun aku kaya raya tukune Avanza tanah-tanah di mana-mana sementing enek aneh Pak Iya. kan mergo Purwokanto Iya. bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur kowe karek takon nesu kowe angger gak mbok terusno kowe wis gawe Banyak falsafah kok. sing ora-ora nang Hongkong aku wis tratapan nang Hongkong wis ning Inggris iso Malaysia yo iso iki sing terakhir Purwokanti nih ii ngono lho iya bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur ulu ketel ora iso nyukur komet ya manuk jengenge cepitno lagu alah areng lak kowe iso buka kudu iso nutup lho lho apa nih sing tak tutup dagelan iki paling ora kowe nek tumindak jorok berpikiran Lho, negatif lho, lho, lho. paling ora ki sing positif pikiranmu wis tekan ndi Mas ya teko kono ta wong 3 tahun manuk saurunge bojoku berangkat nang Hongkong Iya. kuwi ninggali manuk ngono lho Mas lah terus iki openono Mas nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake Lho. tuku manuk doro wi lho ora kuwi kudu ya Mas ya walah nek ora koper nyukur lho lah ya ulune kan lebat wah ora koper nyukur ya ora kemriyak gue cakir rusak omonganmu mah aku wis padha ngerti ta wis iya wis kuwi lah ya berarti ya kuwi iki kok bocah cengah tenan kok. ngono takon lah ya takon piye to paling ora ki ya iki enak nyanyi Oke. Nyuwun pangapunten kula Piye? niki sing kepareng Wis. minggah Monggo. sing jemeneng pundi Sapa? Mbak Susi. oh Mbak Sing- Susi sing tengah sing tengah Oke. Susi ya sing putih Disiarne. Mas gue HP oh nggih sing di sik to HP jelab Iya, siarno met siarne innalillahi Ah, Pak tuh. Siarno
Siarno nganggo MC sing dangdut. Ora omong kowe. Lah kowe yo ngono kok teko inalilahi. Dangdut to? Dangdut. Gaweanku. Lah iya biasane. Oke, lho. Aku MC ngene nak duwe karisma. Lah aura. Lah karisma apa ndek iki dadi grand no. Supra. Jadi pertama kayak Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Bedoto. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasun, ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyumu lho kakean. MC dangdut kan ngono. Saiki ae lho guyune. Oh baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia? Wong MC kok malah ngabab e. Cari kon siji. Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. Tapi dangdut. Dangdut tapi tuwek ngono. Dadi pensiunan encing dangdut umur 90 tahun. 96 tahun. Wis mlaku wis tuyuk. Walah lah pelaku malaikat wis seneng ngarep ngene, Pak. Ya nyapa? Arep mbabut dulu. Ayo. Yuk. Baik. Oh iya, saudaraku semuanya. Yang tentunya Alah wis Mbah. sudah hadir spesial kali ini kanggo sapa to? Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Alah. Wong tuwek iki same ilang. Arek mbut. Yo wis tuwek yo tetep same ketut aja mbute tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok suwi. Siapa dia? Yo. Kowe nang kono. Ada Susi dimiliki Ti. Kopi-kopi masih. Bali, rawon, Bali. Soto, babat, sate dan bakso. Kambas kopling. Kok tekan Yo, kambas kopling. kok malah senggak sing ora-ora. Niku lho. Selamat malam Mbak Susi. Selamat malam Cahyono. Tambah cantik lho Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingeno kok gripis jajan ketok nawon Begitu kemit lho ya. Mbak Susi. Oh, Telung terima tahun kasih. manukku nganggur. Jaluk Kowe ki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu ketel kober nyukur manuk jengenge Keplek nolakur. ugruk. Oh. Enak di bojo latah. Latah penak jaluk. Heeh. Dek ngene langsung Ah, iki lho. upama Upama anak, kowe di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? Yo langsung Ya, tau ya, ya. upama aku nyedak mulih mergawe. Iya iya iya. Dik Susi sayang. Iya sayangku sudah pulang kerja ya. Iya, kan nanti langsung nih. Oke. Alah. Kan ini. Alah, aku pengen. Pengen yo tuku dhewe to. Kowe kesuwen. Kok kesuwen piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Udah. Lambene komet. Iki lambemu iki iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah. Kan lumayan. Saru to kosok. Iku Mumpung ora bayar. nek udah tenan rumangsane lungguh. Ayo ngewes. Kowe iya ngono kok. Kowe
Walah gerakane ngono to. Gerakan. Pikiranmu rusak kowe. Yo lagi ro aku. Lho, lagi roh mong ngene mbok praktekno. Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene. Lah kok ngene ya. Bojomu ki kirek apa? Meh padha. Ya ampun. Tak tapuk. Apa enek wong wedok kok lung apa ki? Ngene bener mak biwak. Ya. Ya kuwi lho sing dalu, Mbak. Inje segendalu Niki spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan Oh lho. ngaten. Ngono nek kalih AA kan sapa? Heeh, kalih eknya piye? Lah ki Jenengan apa? aku mbok ndok apa? Heeh. Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Ora Mas. kowe ra ditata masa sakmene gedene. Lah napa? Enggak Dik yo ngono to Dik kaya piye, rada rene. piye kok, Aja nyedak komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis. Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Isa ki cek ngene kok pandane kok. Ngono apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. sandak tari gocine Jenenge keplek. pone teng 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 teng. Apa-apa. Los. Iki mau wis tak omongi. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen Ora apa-apa, ngaplok ya kuwi. Maaf. Ora Enggak apa-apa. sengaja niku lho. Ambong. Angkel aku. Aku tau ngono, ngambung kok ditapuk to. Lha kowe kleru nek ngomong kok rumangsane Oke. aja ngono Mas. Wong ki dilambe karo wong wedok iki Nah, dijogo. oh, Mas mbok Diperono. semalu. Ora semena-mena karo wong wedok begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya. Lah modele lah tanding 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 tut tanding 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 tut Dandah, dung. Rut. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik masa. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuak rono. Rono lho. Iya ya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak iki lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jal bojoku. Alah kok kuwi ae lho. Sak pira to? Oh, sik to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak ngerti. Dia Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu suara elek. Rumah sakula. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi. Ayo karo lakune apa delak. Malaysia no cah nomok badak no cah. Sama tuwek. Sakini yo Lah. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lha kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho, lagu apa? Bagaikan titit Malaysia. Malaysia kok bagaikan titik gitu. Apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Wis ora dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Oh, Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit mawon. Kaya Mm-mm. to, Kaya kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, insyaallah Insyaallah. sampean mulih ora nggawa Erok. Ora nggo rok kuwi. Piye Ora to? rokan. Lho, niki mboten purun ora kathokan Gak. ngene kok. Katokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu.
Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Duet sama duet. Gak. Lho, kok gak nyanyi dhewe. Oh nyanyi. Oke oke. Wonten pamundutan mboten? Ana pamundutan iki mang saka Mak Fatona bakul kembang. Nggih, pun kersane. Lho. Dipinangkani. Jenengan ki piye to? Ya Nggih diaturke. Iki sing nembang kudu Susi ya dawuhe Mak Fatona nyuwun lestari no. Lestari. Oh nggih. Oh nek Kak Mbak Susi ora puas. Lestari. Terima kasih. Sambut katur. Yuk langsung saja kita sambut Bud. Kok sedheku nih bareng Yusroh nek iki gaene iki telatahe pol kok coba ulang kaya ngono. Niki Mbak Susi sampun. Sampun. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Di. Yuk panggil. Aku kan wis. Langsung kita panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada Jawa Timur, Jawa Timur. Weh, deknane ya ngono. monggo Bapak itu. Bapak Ibu. Aku iki laten gomen. Mari tuwek lho tadi. Bapak itu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susi. Sopo? Inces. Inces. Jenenge masa enten sing inces niki. Heeh. Ya. Lho, ayo sing menggelekar. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho rumasane. Sampean lu siaran. Kok Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Ses. Nah, ngono. Yo, Mas, sepati Mas. Ngene yo bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane? Nada pas untumu suwek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musike kaya ngono. Delok ta Mas sak pira ta? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Delok. Lah niki lho pas. Tak tuwapuk. Kuwi nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sak mene lho. Jaran. Alah padha. Sakmene lho. Jarane. Alah apik. Cangkeme Mas apik. Enduk. Aja nemen-nemen dhek nggo siji ki tok. Jaran rasa. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Kaya silit. Ani. Kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ya. Ani. Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Jeblok nang dia. Kalau ngantimu misal. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Sok malam minggu batal. Ngapal aku kelas. Ora. Pomo mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae esuk Pak. Oke. Lu kudu prei terus. Desember ya ning 3 lho. 3 tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon nek Pak ya. Cek rencana. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Lorone sapa? Desember 17. Iki lho aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya yo ngono. digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksude ra kuwi. Lah Kan piye? suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya. kan Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetap.
Hidungnya kok tetep aja toh kamu itu Roma, kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih. Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kayak ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Iya. Kowe kan pacarku. Heeh. Ning bergendak kira ngene. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Yo. Plaktor nggo nerak dasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini loh. Lah yo Karep karep. maneh ngono. Ya, karep instrumen maneh. Mas, koyok film rumah zaman film. Kayak ngene. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek gak sida instrumen. Sik anu cek madang cek. Oh. Sutradarane. Sik to, instrumennya roga. Tararara, tarat, taratara, taratara. Indro. Kok malah kaya Oh DK. dudu. Dono kasino Indro. Kita totok maneh selingkuh. Ya, Ani, kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, Ah, tanah di mana-mana. oh, tanah yang tadi. Yang tadi, Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu Kenapa? cukup sama aku siapa terlanjur saja. cinta sama Roma. Jangan. Jangan paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an. Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ini tuh. Kuwi kok cerok tenan. Rong atus kelangan ndas. Angger truk lo gawe klarifikasi. Aku rene numpaki nopamu le nggawa siaga. Mbak iso malah nggawa sing anu Dang, leh bendul. Ngomongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan. Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. Awas, itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan deket-deket. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat kowe dadi Mar, Mas. jaran. Rumahnya moro. Toplak, toplak, toplak. Oh, awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak Roma, tidak. Tidak Roma. Hei. Iso Anu, malah lah dijaluki apa dicucup lho. Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho Sedih. pacarmu. Jan nemen-nemen kena Menghayati ya itu. Oh, kok kena trafo malah. Wong trapo karek nempol. Ani. kok. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani. Jangan, kamu jangan berkata seperti cukot, Roma cukot. Ani. Jangan. No, no. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Dancok tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak, dok, kowe ora ngrasano kowe. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono. Nek wali liwat, wali wis liwat mang. wali di. Ani, Mau aku kowe nuduh aku kaya ngono aku gak suka. aku juga gak suka. Wong aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah. Aduh. Aku melihat dengan mata kepala. Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kon marin demen apa tadi? Anu. Kok kaya gak asing ta aku? Iki anu. Kayak taruh hambung ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti.
Walah iya. Anu ayam bakar Wiwin. Pas brutu mangan. Aneh. Oh, kuwi ora butru ayam, Met. Nyapa? Ya butrune dhewe ya. Walah layak kaya tau ngerti. Lah kuwi. Ambune piye to? Kira-kira. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Iki bakul kacang yang nang kono rono. Aku iki ngematno. Ngematno apa? Mbak iki dadak ilate nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok ngepang lho. Kancamu jelek lho Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Hani. Ngono kaplok Roma ngono Nyanyikan. kuwi kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Ini aku. Tuntun ah. Kekasihmu yang dahulu. Yang Iki bareng aku. aku carry. Ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Dah iki lho pas. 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 Tak sabar lagi. Kok tak sabun iki apane? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Jangan aku. Kowe iki angger gandru wong tuwek ngono lho. Apa sih iki angger metu? Dek. Wong teko. Aja nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dia gak ngerti nek sebelahku iki bojoku. Terus? Lah kok PC ngono. Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Setuju bojomu. Setuju piye? Aku meh ditapuk gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae. kae mae cacah kae. Walah. Aku arep menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kaya bledek ngampar. Iya jaranane kaya ngono Lah kok. ya ora dhewe jaran lho kuwi Lah padahal. iya. Mesti ngelok. Gak. Oh, lho, ya Allah ayune. Ayo apa wis tuwek wi. Tuwek ora apa-apa tapi sing penting sirahe kotak to, Dik. Sirah kotak sirah kotak. Kuwi nak lep. Walah kuwi. Oh, ausin aku. Mosok ngene. Warga Sumber Mendo semuanya, selamat menyaksikan. Ayo Nusantara guys. Oh, Semangat dah. Akan tetes tebu. Bareng-bareng bersama. Yen pancen kudu. Kasih cinta. Wis aku lek. Yes, memah. Aman wis. Kenapa mbok Oh, sumpel iki? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupingnya rapi. Ora kuwi saking encere pikiranmu. Ya. Terus Nah, akhirnya saking kenceren akhirnya metune teko kuping karo irung. Walah, kuwi kok beningan to, Met. Oh, ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya ya ngono. rusak kok, ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Gak Iki selera. nah iki halus. Alus ngene iki. Jane sing halusan. Alah, aku paling gak sing alus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Wow, Alus ngene iki. Yuk, langsung dikasih spot Mas. Ate. Mbok sinten? Mbok ya. Mbok. Enggak, mbiem. Enggak mbiem. Sampun cekar saking saswira pawiyahan Sirat Moja tepaten kekalih. Taupun temanten saribit
Linggih dicara ingkang sepindah menika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksana. Ayo. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta. Terus. Wis. Dere golek sing ngono. Seleramu yang ngono ki to, Yan. Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan. Ya, Yan. Seleramu ngene iki to, Yan. Lah Yan. ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Wes kethek to wes. Oh gak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing ngarani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan. Lah ya. Ayo. Mandak sing ngarani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho, iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok iso. Wis to, lah iki ya ampun. Alah, Mas kira Mas. oh alah iki wis tak peseno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di. Ora apa-apa, gila ya diempat kok iso. Madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki wis to. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuwek suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu. Cocok. Yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nama. Ndake pisan kas. Boten baguyan anak sa. Pisan kas. Buyan. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki nggih arang-arang. Gitu. Siat nggih? Syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah ya Roma. Ndoke rene, ndoke. Doe ya doe. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawane ya to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong nginceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis Roh ye wewe. ayo. Ah, Ya cek original ndak. Je original. original sing arep dumuk sapa? Paling oli. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan blas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Tadi kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi lagu indie. aku terus eleng lambemu ngene nang. Engko susah ra gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Paling Aku nggo tisu. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau terima kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji Ngaji. nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh. Kadung seneng. Ikroke sombong. Lho, lha kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa ru. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane kaya remplas. Sepurane cah bagus karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Alah. Ger. Mesakne.
bocah koyo ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le Nah, ya. kenapa-napa? Sepurane sing Akeh ya Le. Hisap. sepurane sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangkok gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Bangkok gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus bayangno tekan ndi. Sik original. Kowe ngerti aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis enek apa belas. Bone bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nah. Pak. Gak iso tak tambah 700. Wong loro ae aku ngatasi kok. Wah, suarane kok Mister Mendem jajal. Heeh. Mister Mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokan ya apik, heeh. Mendem wedokan Le. Lah, Mboke gampang. kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. mentem itu anakku. Lah ya kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndang ndem ngono. Kok nek bar ndem ndang ndem. Ini kira lagu duet ta, Pak ya? Heeh, Duet, iya. duet. Duet, Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet, mbok. Aja tong Ugeri. nek dilungup tenan. Nek dilungup. Mboke Oh, mboke Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Ndeleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Nah, dapuk itu wae tenan. Mbok gak kopek. Ora usah pengak-pengak sing ayo-ayo Le. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watuke nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiaran jasmu iki. Wong mata-matane kancane Nek mutiara. matami bojo Bojonegoro negara. matamu. Nek teng mriki matamu. Samono. Lali. Gak iki jek original Kaken PPO. Karo Ya, apik kram. suarane. Kram. Kram. Mosok guru anak kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Liha. Oh iya, lihaten. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. tali Tak dintang tak dinjak tak dinjung tak dintak dintak dinjung tak dintak dintak dinjung entang dang. Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah aku neh. Sakiki aku. Aku kok kowe? Aku gak iso, Mas. genten Roma ora iso mudhun ngene gak iso Wis teko kono musik. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah mereka. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. Latah kok lantung. Lah iya. Yo. Blang. yo
ana ketan aku tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Lele tole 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 ketane abang dicampuri apa parutan lele tole tole rati gampang kali terima kasih matur nuwun urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah. Gak kuwi to. aduh simbok aku Lah ya Dek wis sudah terima kasih. terus piye to Aduh simbok anu. lah Heeh. Kawinan. Aja matamu coplok. ora Aduh simbok. Lah. Matamu gak coplok. ya ampun tak nyanyi deh Ah. aku tak nyanyi Aduh simbok. aduh simbok penting kawinan Iyo. aku iki wis mantep Iyo. aduh simbok ra iso turu awan bengi pengen ketemu Ayo. Ora gampang wong jodoh. Iya. Awas. Iya. Ora gampang wong sejodohan. Iya. Enggan, entuk pakai lindung. Iya. Apa bojo? Apa kali waktu? Yen Ora gampang wong sejodohan. Iki warang-arang metu lho. Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Balekne. Tak buat roti ilate. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho Mas? Sapa Yan? Gembira we. gembira dengkulmu Oleh vitamin. vitamin apa to Lagi mau? gizi lho mambu ultrasilin to model Ultrasilin. ora wing Masuk to? iya ora to Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. urung bar Urung bar kok kowe iki yo ngawur ae urung bar. Man lungguh. Enggak. Senarak enggak. Iku nek kesuwen gulung engko lungguh sing ngesakno Nggih. wis aja ceklimik aja Sik ngene pempesan lho sik. Ora gampang wong cecodokan. yo ngaploki wong Wis lungguh barang kok ya Cek. pun Mbah Huti pun Wis bengi. saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya Bubuk. Pakai presker. presker mbek gak pagelinu Angger usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. lagune rong bar lho mau dibarni to paling ora Aja wis. Lah kuwi engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Lah. Malah nyontekna awakmu engko. Nah, Tanggung jawab ora? lho lah 200 wis kalong mau masa jek kon nyuntikno kono piring dikek iki lho sing rada ogol ngono lho Wiwin bojo meneng yam. oke.
Kali. Loro. Wiwin sih. Ah. Oh, yo, ada, Mbak. Ya Allah, apa toh? Wong ada Mbak kok watuk. Ada, Pak. Wiwin. Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih sugeng. Tambah cantik, Nggih. bodinya tambah hot banget. Inggih alhamdulillah. Gimana kabarnya, sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye toh? Nggih Masa- niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak kira nggih. tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbageng. Aku karo Ora rung kowe entuk. Ki sapa to, Mas? Kowe entuk pethok ember ki mau. lali. Pangkling apa piye? Kok malah elek? Iki dar. Aku iki biyen apa ganteng lho. Dar. Dar minto. Pangkling ya? Heeh. Tapi kan nom. Oh, nom biyen. Saiki ber anu jok kabene pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah kaya tuwek. ngono. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere ngejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok empane kok celeguken? nggih anu mboten nak Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Win. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Gak ketek Mas aku. Gak ketek. Ora ketok ya diwalik. Nah, Heeh, ben ketok. Bening ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didik Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, Loro. 2 gubuk asmara. Toliga. Anten 4. kemen warung sampai apa iki? Ah iya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang, Mas. Ya aja ngono to, ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam. Tondo Mulya. Tondo Mula Warung. Mulya. Tanda Oh, alah ndak mata. kula mbadeni piye. Tondo Mula. Wong tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni piye nggo apa to? Lah iya. Nyapa ta? Di mang. Yene mantun iki didugekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Pundi, Pak? Ye. Ye yatra. Pundi? Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono, matur nuwun. Ndi, Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite Iki lho. lho tulisane. Ora enek mau rokok iki lho. Lah wis kadung dionek nang khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam dicoli. kondang 100 saya dintit. Mau rokok iki lho, Yon. Lho, lah iya. Cekek glegek mau iki lho, Yon. Iki rokoke sapa kuwi sajen? Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya Warung Sorpring. Satuse lho ndi? Oh, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan, Dek. Ya aku ya mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa. Polos sih maksudnya pole los. Iya no. Mbok Yatrane pinangkani. mengke didugekne mriki. Iya, iya, engko tak Mergane. celuk. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Ibu Dirien. gubuk asmara di versi J ngoten pripun? Hah? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E. Niku lho. Nggih. Ayo Mas. Ya, Mas E. Nek